sajroning aku kabondo arep diobong dening wadya bala ngalengka. Iki ana pawongan bagus sapa kowe iki sanak? Apa panjenenganmu kang bakal ngurupke geni minangka lantaran ngobong marang Anoman? Babar pisan ora Raden. Nderek tepang gladiwanuh kula rayinipun Prabu Dasamuka. Nami kula pun Gunawan Wibisana. Sejatosipun batin kula nggih mboten sarujuk kalian Kakang Dasamuka. Anggenipun tansah tumindak angkara. Kula percaya Raden menawi wanci punika sampun kinudrat Gunawan Wibisana badhe suwita dumateng Sri Rama Wijaya. Ing wekdal punika ingkang dados dutaning adil lan wekdal samangke paduka Raden ampun wasumelang sangga runggi uruping geni kamurkan boten badhe bakal ngobor uruping kautaman. Aku njaluk pandongamu ki sanak. Griya Risang Indrajit matak aji lebur geni medal geni sakonang ngobar marang kayu kang wis ngupengi wonten ing ragane Risang Senggana. Kobar makantar-kantar ana kaelokaning jagat Raden Anoman kang sakraga malih kaya dadi loro 3 4 sewu Anoman ngobar ngalengka. Ngobong. Oh, Anoman si kethek putih. Sowan taman dinta dijak mulih. Konangan wah. Ora wedi getih. Anoman. Kebak. Den, ndara kula Raden Senggana, kula aturi nyirep Bramantya paduka, Den. Sampun purna jejiban paduka dados dutanipun Titis Wisnu Bathara Sri Rama Wijaya. Kula aturi kondur, Ndara.
Medane satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine Anoman kang prapta iki nuninggi sinuwun skala lampah kula. Iya piye kabar kawusanane anggonmu dadi dutan ingsun antuk gawe apa ora senggono Ali-ali Sutya Ludira sampun kula pasrahaken dumateng ingkang garwa sinuwun. Saha punika kula ngaturaken kancing gelung saking keng garwa kunjuk dhateng paduka sinuwun suwawi kula aturi nampi sinuwun. Hanoman pranyata jeneng sira Senggana duta kang ngrampungi gawe yen pancen mengkono kari ngenteni tumapak ing wanci jeneng ingsun bakal njaluk balini Regyan Sinta minangka dadi tandha pambrastaning angkara murka Sidasa Muka. Malik nyongo, rambatan nyongo. Semak aku nyawang selendang biru kelungane pasti ane kanggo kebayang ungu nyake padesa lae sampe sangkane gawe bingung nyoto kagungane gede paedae. Bebas, monggo. Sinten? Anyela janji selendang biru selendang biru among setiam Kur disauri kur ya ya kono tatapono janjimu selendang biru
Pur, Pak Pur, Pak Pur. Heeh. Janji selendang biru. Cengkok merangsang jenenge iki. Cengkok kemawin. Saya liar. Liar no aku, mburiku Hirman kok liar aku. Iya. Nyapa dadak semu-semunan barang jaluk ya langsung gitu. Sowen. Monggo, Pak Pur. Sing moho sisan. Selendang biru hamong ngenaki hati arek kono nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Ya, 1 2 3 4. Ya. Tatapono janjimu selendang biru. Alhamdulillah. Alhamdulillah banget. Iki jam 2 punjul 41 menit. Manut jamku. Tro, bener. Ngene iki aku nek rasan-rasan karo sing bonang Mas Hirman iki mesti ning guri ana rasa-rasan. Ya ini kok lagi goro-goro bare jam pira. Lah nek aku ngono ki wong tertib, mbok jak yahene iki lho. Rasaku ki wis ora karu-karuan. Lah ya Nyongo kok meh subuh. Dan ngene iki kok nak manyurane kari penak. Ki kok nak dum tugas. Aku sing mateni Indrajit, sampean sing mateni Dasamuka. Ayo monggo arep medun. Tak tonyo yo. Heeh. Kembali ke Benang Merah ya kuwi rangkaian acara pada malam hari ini. Heeh, Tro. Iya, Tro. Nah, iki acarane ya kuwi persembahan dari Rumah Makan Lumintu Ibu Cynthia Jasi. Wah, iya, bener. Dengan mengawali tahun baru Masehi 2022. Betul. Semoga di tahun 2022 kabeh pinaringan sehat kebageswarasan, sukses dalam karir, kabeh pinaringan rezeki kang melimpah. Bener. Amin. Amin. Uga donga kagem Ibu Cynthia Jesi. Lah. Anak ula, Tro. Kowe ora nyokot wis santai bae. Sindene wis ngene, Tro. Ular. Kuwi ngawe apa nolak kan ya ora ro. Ular. Heeh. Uga Ibu Cynthia Jesi Mas Gareng di Bagong. Piye? Kang minangka dadi pemantau tetap YouTube bener. Asta Brata Media. Wi penggemar setiane Asta Brata Media. Betul. Ya didongake muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat, sehat lahir batin, rezeki kang sempulur. Luar biasa. Elok cah sanggar jarike anyar-anyar. Diparingi jarik karo Bu Cynthia. Durung meneh iki ya jarik dalange terus Dek Niken. Waduh, jarik iki penak tenan, Tro, sing iki. Iki ngene ya Mas Gareng, sadurunge ngaturke lagu-lagu awake dhewe ngudarasa sebagai wong Jawa. Menurutmu kowe iki ana ing peringatan tahun baru 2022. Awake dhewe kang tinakdir dadi wong timur, ade kang tinakdir kinodrat dadi wong Jawa. Piye menurute sampeyan Mas Gareng anggone menyambut tahun baru
ya toh, nganggo budayane dhewe dengan adat ketimuran, tentunya dengan sing budaya iki piye? Khase wong timur iki kan ana sing niup trompet, ana sing wer-weran, ana sing macem-macem. Lah iki menurute Mas Gareng piye? Nah. Kudune iki nek miturutku lho ya. Heeh. Nek diklerekke ya monggo. Ning iki miturutku jenenge taun baru kuwi sakjane ora kudu dirayakan. Tahun baru kuwi adalah sebuah perenungan jati diri. Awake dhewe ning 2021 kaya ngopo? Nuwun sewu bejate, ya toh. Ya. Kaya ngopo dosane awake dhewe. Betul. 2022 kudu saya tambah mari anggone lara. Kudu tambah pinter. Kudu tambah maju. Iya. Nek wong Jawa kuwi wis ora ana ukara liya, Truk. Wong Jawa kuwi nek tahun baru kuwi yang lalu adalah kenangan, sing biyen kuwi monggo gambaran urip. Nek saiki kuwi kenyataan, nek somben kuwi dadi arep-arep kang luhur. Tegese dadi wong becik, somben kudu luwih apik tiwas tahun wingi. Kuwi wong Jawa ngono kuwi, Truk. Dadi perenungan, Truk. Dadi ora war-wer, ya toh. Terus apa kuwi mangan ya kena ning sak lumrahe, sak titahe. Betul. Ora kok terus sobo hotel ngono aja. Ya tahun yang lalu dijadikan sebagai kaca benggala, Kaca benggala. Nah, nggo introspeksi diri, karepen tahun 2022 iki karepen bisa luwih becik tinimbang wektu sadurunge. Bener. Yo diselingi lagu-lagu. Sing durung nembang mau ana ing limbukan sinten mawon? Mbak Pesek kali Mbak Enggar ketingale. Karo Beatrice. Ya. Sapa dhisik iki Mas Gareng menurutmu? Nek Dik Sinta mau wis ya. Sampun. Sapa Sindene jan kaya arisan, Truk. Dan kaya salat jamaah ki lho. Kuwi ngono iki ngrasani awake dhewe lho. Dalang kok omong ae ngono rumah sangan gitu. Ora barbar. Ya ngono kuwi Mas Badar ngono kuwi nek oleh cangkeme ngono kuwi. Ya sapa ngerti lho. Ora mungkin Sindana Sobrata ki beretika, ora mungkin rasa-rasa. Beretitut. Monggo aku ya Mbak Pesek ya. Kangen karo Yuni Mancung. Nejal di apa ki? Disapa sik. Wilujeng enjing Mbak Pesek. Injing, Injing, Mas. Ayo disapa sik aku karo dalang sitoke. Nggih, selamat injing Mas Akbar, Mas Badar. Selamat pagi. Selamat pagi. Iya. Tasik dangu mboten, Mas? Apa nih? Niki le. Wayangan toh. Nggih. Oh, ya sik santai wae. Oh, nggih. Kuliah besok. Jam 8 isuk. Nggih kuliah. Iya. Santai wae. Santai. Tetap tepat waktu kok aku iki. Aku yo kuliah masalahnya. Ya. Nembang dhisik. Nggih. Monggo bebas mardika wae. Langgam sing alus-alus kena jineman monggo. Kanggo mukadimah ana ing season gara-gara iki. Monggo. Nggih langgam mawon, Mas. Oke, langgam juga boleh. Langgam apa? Nyidam sari langsung mawon nggih. Nyidam sari ya. Ora usah dindangdutke mengko sekali wae. Sing alus, sing nyemek-nyemek Mas Bambang. Mangga. Buka celuk, monggo Mbak Pesek. Lagu punika nggih kula kintunaken dumateng ingkang menonton lumantar YouTube. Mugi king dados jampi saya. Iya. Terus kan Mbak Pesek Nalikane ro ing dalu atiku lam-laman sira wong bagus
iki ngene Dek Petruk. Piye? Iki ana WA saka Ibu Sintia Jesi sing nanggap. Piye? Nyuwun Ombak Tresno lan dibawani kalian Mas Akbar. Ombak Tresnone Dek Niken. Ombak Tresno iki apa? Ombak Anu lagune sapa? Campursari. Pelok apa Lenzo? Ya pelok wae. Lah musik kok dibawani. Lah niki nyuwune ngoten ya cobi mawon. Musik niki kena. Bisa Mas ya Mbak Tresno to? Iso. Hah? Hah? Ombak Tresno niki tulisannya Ombak Tresno. Enten Ombak Tresno jerose nggih wonten terus. Nggih. Niki jarene iso sing iso Dek Niken. Musike saged napa mboten ditari sik Mas Badar? Saged mboten musike? Apa permintaan lainnya apa Dik Niken? Sakliyane kuwi. Apa? Nggih, pokoke jenengan bawani Dek Akbar kalian terus Dek Niken sing nembang. Apa? Apa to? Permintaan lainnya ke oke to sakliyane kuwi apa? Apa ya kae? Lali janjine. Njaluk ora? Ora. Napa lali janjine ya? Lali janjine ae jenengan kowe bawa terus kok Dek Niken sing nembang ngono. Wis. Pangkur, Mbah. Jenengan Mbah Surat, Mbah. Pangkur pelok. Nggih. Karo jumeneng pelan-pelan Dik Niken. Nggih, monggo. Memanismu hang leledo. Iki koyoke Santiasmo, Truk. Aduh nyanyi satemah kinawa ngimpi. Mesti nggo idola favoritmu. Nah, mbok atur. nadyan rame lir asamun MAN tan caket mring manira T iman wanci bengi mung ngalamun bebasane tias asmara B lumeber lir jala nidi. Muga-muga ki mantep Sudarsana tansah munggah kasuwargan jati tekan kono iso ditulatmu nganti saiki karyane isih ditiru karo Oh iya, para dalang. Monggo Dek Niken lali janjine ya. lali janjine. Oke. Nggih. Oke. Lanjut. Dong ada kowe ora teko
Oke, makasih Dek Nggih, Niken. matur suwun. Duduk dulu. Oke. Mbak Enggar, jumeneng Mbak Enggar. Ya. Mbak Enggar. Dek Enggar jumeneng. Nggih. Mbak Enggar, aku Nggih ngatus pundi? kangen nek sampean nembang titip kangen kae lho. Oh, nggih nggih. Musik. Titip. Wes pirang tahun ya gak nyanyi titip kangen? Wah, mbuh keterak corona. Oh. Kayak iki modele nek sadurunge corona iki ketoke kok kaya kenangan yang tidak indah ngono lho Mas. Apalan kok aku. Ayo. Mas Dres titip kangen Mas Dres. Monggo. Sunio wis bubuk ta? Sampun ngungun. Aku ingin begini. Ya. Lewat angin sore nitip kangen pangapurane durung bisa namoni. Matur nuwun Dek Enggar. Ayo nutuke lakon ya Mas Gareng. Lah ya lagi Dek Bagong. Prabu Rama wis nyebrang kali kono kae. Heeh. Ya coba kaya ngopo ceritane disawang bareng-bareng Mas Gareng Dek Bagong. Iya. Gelising kondo ringkesing carita wis tumapak perang Kudup Sari Palwaga, perang gegempuran ing antaraning barisan Wanara lan Wadyabala raseksa. Jagat kebak sesambat tangis kalindhesing wengis Kumara kinebut dewaning Antaka. Senopati Ngalengka kathah kang samya dadi korbaning peperangan. Sarpa Kenaka Lena, Patih Prahastawa Sirna, satriya panglebur gangsa Raden Kumbakarna uga wis dumugi pralaya. Mangkana putra kinasih Ngalengka Indrajit Megananda madheg suraning driya dadya senopatine Ngalaga. Kuncing langit kelap-kelap katon lirik kencang risang maweh gandrung. Oh sabarang kadulu uger moyak mayik risang bali weru marisa gandrung. Ya iki sing tak goleki.
Paman Wibisana. Indrajit, kowe ora basa karo pamanmu, ora ana guna paedahe nyembah lan basa karo balane mungsuh. Kowe pamanku, kowe adine Kanjeng Rama Rahwana-raja. Nanging malah mangro tinggal dadi balane munyuk nyembah blamakaning Rama Wijaya. Indrajit, sumurupa wis suwe kang dadi ceceking atine pamanmu Wibisana anggone kepingin Puruhita kelawan Sri Rama Wijaya kang minangka dadi titising Wisnu Bathara. Sri Rama Wijaya dadi dutane ngadili tumindak angkara murka. Pamanmu isih bisa milah lan milih ngendi bener ngendi luput. Bapakmu kuwi luput merga wis wanuh-wani ngurusak pagrayu ngrebut garwane Sri Rama Wijaya. Mula cah bagus, yen jeneng sira isih kena tak prenggake secara becik nungkula. Aja mung melu celeng bala ten kebo, latengen aja nganti kalepetan dosane bapakmu cangkemmu menengo. Bibi Sarpakenaka Eyang Prahasta lan Paman Kumbakarna tumeka pati merga saka gedhohanmu mbela marang musuh. Kabeh pengapesane Senopati Ngalengka kok duduhake. Ora usah perintah Indrajit kon nungkul, kosok baline kowe wae sing nungkul. Kowe nungkula, manuta tak rangket tak serimpung sikilmu. Tak adepake Kanjeng Rama Prabu Dasamuka lan nampa pengadilan saka negara Alengka. Keblinger kuwi Indrajit. Aja nganti sira cah bagus kelangan kiblating kautaman. Ayo tak gandeng tanganmu manunggal kekuatan kelawan Rama Wijaya. Ora kena digawe becik tak tugel gulumu kowe.
Kagian risang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sangaret naning bawana pancen ora kena dieman kuwi Indrajit eling-eling biyen mono kuwi anak pujan ndak puja saka Mega mula dadi jenengmu Indrajit Megananda dina iki bakal tak balekke wujudmu sekawit kepeksa pamantega marang kowe Indrajit. Tata kati wisaya ngendriyaksa sara maruta lahing kono wau Raden Indrajit kena panahing Raden Gunawan Wibisana dadi wujud sekawit mega punapa ta mirah ingsun Preaten was kagung mijil turut dahar tanpa karya sangkang rinemakan Gusti alumpruk tanpa daya saben ari mung sinawang nenggih ali-ali setya ludira Taman Asoka dadi papan telesing luh saka putri Mandili Wit Nagasari dadi seksi durangkarane Sang Dasamuka ngalengka bubrah ajur mumur kari Sang Rahwana tumelung rasane jebule bener tembung ikhlas kuwi palsu jebule bener tembung ikhlas kuwi palsu sing ana mung kepeksa terus dadi kulino wektu iki mbok menawa aku durung kulino wae mulane aku isih seneng nyawang kowe saka kadohan Sinta aku seneng nyawang gambarmu aku ki sakjane pengen sakjane takon nyang kowe kuwi kowe njaluk apa kabarmu piye aku kuwi pengen ning aku iki rumangsa kabeh gaweanku kuwi ora ana gunane ngerti ora sing tak kira trep jebule aku sing salah papan sing tak kira obat jebule mung gawe cacat
Hebat kowe Sinta, hebat. Aku ngerti tatu cuwa lan perkara iki mung saka polahku dhewe. Mergo aku ngira impenku bisa dadi kasunyatan jebule. Utekku nyengkuyung aku. Ngerti? Ning nyatane alam iki nampik marang angen-angenku. Sinta, aku ora niat ngungkit. Aku mau ngandarke kang dadi rasaku. Sakit Sinta, sakit. Karo ben ora dadi dom landhep ning jero batinku. Dongaku isih tetep padha. Wiwit aku kenal kowe nganti wektu iki aku kudu iso ngiklaske kowe. Dolanan tembung ora bakal mengsro kowe Sinta. Ora iso ngentukne kowe bojomu paten. Iki Rama Wijaya. Wis seneng kowe ngejur Ngalengka. Aku mung dadi wong anteng, dudu dadi wong bodho. Aku meneng ora merga aku weruh, aku mung mesem. Ora merga aku ki ora weruh, ning mung tak esemi polahmu Dasamuka. Kanggo nutupi kabeh nesuku, nyatane aku dudu wong gampang kok bedhek. Nyatane nesune wong meneng kuwi ora bisa dianggep remeh. Tegese ana sing kandha dununge wong wicaksana kuwi mapan ana wong sing meneng. Nanging yen meneng terus didak, ngerti dhewe to wangsulane kaya ngapa. Ndak elingke kowe ya Dasamuka. Aja pisan-pisan kowe nyepelekke nesune siji wong menengan, loro wong seneng guyon. Kang katelune ya kuwi wong sabar. Aku iki wong gampang, sapa wae kenal tepung aku nyedak monggo. Sapa sing teka kanthi becik aku ya bakal apik. Yen iso aku luwih becik nyang wong kuwi mau. Ning yen sing teka kuwi gawe laraku ya ora apa-apa Dasamuka. Aku tetep ndongakne sing apik kanggo wong kuwi ning ya kuwi. Aku nggur meneng niteni, aku ya bakal ngenteni mbledhose karma ing wektu kang trep. Aku percaya karma, kabeh karma mesti bakal ngetutke pribadimu kabeh. Mulang kaya dalang, wulang wuruk kaya guru, rumangsane aku muridmu. Saiki jalukamu kepriye? Sinta lalekno, Sinta lalekno Ngalengka iki peken. Monggo yen kowe bisa ngopeni Sinta, monggo yen Sinta gelem karo kowe. Malah kepara aku sing paring pangestu tak lilakne Sinta karo kowe. Ning ya kuwi, aku weneh ana tembunge Sinta nadyan sakkelit. Yen pengen pisah karo Rama Wijaya Trohon Simonon. Gocek ana sing kenceng bathangmu wis rubuh.
sati sapa kang andeder kala mesti bakal tekeng lali Rama Wijaya monggo puliya Dasamuka Ketaman Guwa Wijaya kelakon mbledhos mayitmu. Wah, batangku mati ning Dasamuka ora bakal mati. Mati ragaku ora mati ora pupus kang dadi sediaku. Arep gonta ganti taun Dasamuka tetep urip. Ya Hanoman, kowe wis wani sediamu tan becik. Kowe darboy sedya kang becik nganti ngewangi aku seprene iki. Wis tak anggep sira dadi anakku dhewe. Mula saiki tak tambahi paringan ingsun gaman wujud asma kanggo Anoman. Jejuluk Anoman ya Rama Dayapati. Asta Brata